Nyun sewu Bu. Assalamualaikum. Sedaya nate susah nggih. Upama nggih enten tiyang sanes mbuh dulur, mbuh kanca, mbuh sapa wae wis wong liya. Niku kena musibah, kena masalah, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh masyarakat, mbuh napa. Gek wong iki wadul-wadul sambat-sambat sampeyan ngoten. Jenengan ya melok susah gek ndongakne ngono apa malah marem. Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku ngono tenan pokoke tenan kaliyan Gusti Allah minangka dados tepo palupi, minangka dados tepo tulodo, minangka dados contoh uswah panggesangan ingkang sae ingkang mulya donya tumekeng akhirat lewat pengetan dinten wiyos dinten lairipun piantun agung Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan to wis kasep nemen ning dereng Pak Panitia kula ngaos muludan iki terakhir mengki tanggal 13 November. Dadi sampeyan iki urung kasep iki sik tengah-tengah. Muga-muga sing penting manggih barokah Allahumma amin. Sing nate lahir sing nate wiyos ten donya niku mboten namung jeng nabi. Sedaya menungso kabeh wong sak lumahing bumi kureping langit klebet kula jenengan sedaya niki kejawi mbah kita Adam lan mbah putri kita Hawa nyun sewu sedaya nate lahir nate dados bayi cilik. Gek jenengan umpama kula aturi ngoten niku wau mbiyen ya tau dadi bayi cilik tau lahir ngoten nggih padha percaya. Percados nggih. Gek nyun sewu pas wayah lahir dadi bayi cilik mbiyen ya padha kemutan. Blas mulakno tak rewangi awak ora patek penak weteng kula wau rada mules. Lana kula ken mangan nggih wegah. Elek gelem ku ya gawan ana elek mulih. Lek ijik eneng. Ya ora padha ra malah luwih akeh. Assalamualaikum. Beteke kula niku kepengin ajeng ngemutke kalih jenengan sedaya sing biyen do lali. Enten tigang catetan penting sing kudune menungso kaya kula jenengan sedaya niku ora kenek nglalekne pas wayah awake dhewe mbiyen lahir ten donya. Catetan sing nomor setunggal kabeh bayi sak donya ya kula jenengan sedaya mbiyen pas wayah lahir ten donya niki boten beto, boten gawa, boten ngasta napa-napa. Nyapa ya kok rada mantul-mantul meneh niki. Ingkang nomor kalih catetan ingkang nomor kalih awake dhewe lahir niku mboten iso, mboten saged, mboten godak napa-napa. Ingkang nomor 3 pas wayah awake dhewe lahir ten donya niki nyun sewu mboten duwe, mboten kagungan, mboten gablek napa-napa. Nggih amargi piwucaling para piantun sepuh tiyang sepuh kita. Tuntunaning para imam, para ustad, para yai, nderek dateng para wali lan nabi alhamdulillah sing awake dhewe mbiyen ki lair ra iso ra nggawa ra gablek apa-apa. Yo saiki bodho kabeh, bodho iso, bodho duwe, bodho kagungan sembarang kalir. Nggo kita syukuri alhamdulillah. Gek nyun sewu ning jaman ruwejo ngeten iki ten Kajang mriki pondok mriki umume sok-sok nggih tasih enten bayi lahir ngoten. Lah kok guyu lang tre ora omahku ki ora kene lho. Jauhe kok tasih enten bayi lahir ngoten sok-sok nggih. Kathah. Alhamdulillah wong kene ya sik padha produktif. Gek nyun sewu lek cara Kajang pondok mriki lek enten bayi lahir mbuh tangga, mbuh dulur, mbuh kanca, ngoten ya bodho ndelok bayi jagong bayi ngoten. Tenane.
arek persis tiyang nggen kula. Kapan enten bayi lahir nu ibu-ibu khusus ibu-ibu muslimat sak RT wong 33 do semayan. Engko bengi jagong ya engko bengi jagong kapan bar maghrib. Menjelang maghrib ngoten niku udah ngempit rukuh terus mampir masjid nggen kula nderek salat jamaah maghrib. Bar maghrib ki budal bareng-bareng. Lah aku ki yo nggumun wong mandak cekikan jagonge kok bareng-bareng wong sak RT. Aku yo penasaran. Lah bareng tak teliti tenan ki nyapa kok bareng-bareng. Mergo gawane iki kursak emit. Dadi ki ora wani mangkat dhewe ya kaya kelakuanmu kuwi weruan. Bodho urunan ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Adzan ngisak mireng adzan ngisak masjid nggen kula terus do pamit terus kondur mampir masjid malih nderek jamaah. Bar kula dongani iki lek dina biasa ngeten iki ibu-ibu sing biasane melu jamaah ya langsung kondur mulih pur. Lah mosok bar jagong rek do ndak mulih. Rasan-rasan. Iya, lah aku ya ngrungokne wong lanang. Tak rungokne gek rasan-rasane iki ya apik Mbah Lurah. Sing dirasani iki ya bayi sing dijagongi lagi lahir niku. Lah kula dhewe lek ngrungokne lek rasan-rasane ya kudu guyu. Yo, jenenge bayi lagi lahir lho. Lah kok nyuwenengne merusuh blengah-blengah kuning kaya Kiai Kasanun. Cangkemmu ya aja nyebek ngono to. Kowe ngenyek aku ngono kowe jenenge. Wong aku iku nirokne wong rasan-rasan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jujur jenengan mirsani delok bayi jagong bayi delok bayi cilik lagi lahir. Kahanane sepisan ranggawa, nomor 2 randuwe, nomor 3 ra iso. Gek yo nangis pisan, gek yo ngrepoti. Jujur. Jenengan delok bayi sing kahanane kaya ngoten niku powegel cegeh ngoten napa malah seneng remen ngoten. Alhamdulillah. Leres sing didhawuhke karo ulama. Waladatka wis nglairake ing sira ya ibna Adam, anak putune Nabi Adam, ya menungso kabeh. Sapa sing nglairne ummuka ibunira? Bakina kalih padha nangis kabeh. Bayi-bayi sak donya niki lahir cletet kabeh nangis, janji bayine normal. Lek nganti bayi lahir procot ora nangis, bedan sing paling bingung, mesti enten masalah. Gek lek sampean lali ya tak elingne. Biyene sampean lahir ceprot iki nangis, Bu. Ning wan nasu kalih utawi para manungsa kaulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh dohikina padha guyu cekikas-cekikis masrurina padha bungah kabeh. Alhamdulillah Bapak Ibu marem seneng Pakde bulik kabeh Mbah Kakung Mbah Putri tangga-tangga kabeh padha marem padha nguwelem kaya tanggaku mang lho Pak. Alhamdulillah. Senajan to biyen awake dhewe lair iki ya nangis ra duwe apa-apa gek ya ngrepoti sedaya tiyang delok awake dhewe seneng marem diarep-arep. Gek nyun sewu gek bayi jaman semono niku lek sampean supe tak elingke terus miring, bar miring terus brangkang, bar brangkang terus playon, bar playon terus mlebu PAUD TK terus SD MI. Gek tak delok saiki dadi bayi gerang-gerang ngono. Biyen sik cilik ra gablek apa-apa kabeh wong seneng nyawang awake dhewe. Gek nyelot gedhi ngene iki panggah nyenengne apa nyelot gregetne. Yo aja to. Lah biyen ra gablek ra iso apa-apa wong nyawang awake dhewe kabeh demen muga-muga laire awake dhewe kaya wiyosin Kanjeng Nabi. Dadi rahmat, dadi kawelasan, dadi ketentreman. Nyenengke manfaati kalih jamaah lingkungan niki sedaya. Allahumma mulon Kanjeng Nabi niku pas akhir kula dikeki materi kalih adik-adik adro. Enten 3 sifat sing penting enten pribadinipun Kanjeng Nabi.
Muga-muga tigang sifat niki kita sedaya iso ketularan. Allahumma anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi samsun kadya dening kados dening srengenge. Assalamualaikum. Oi, assalamualaikum. Nyun sewu wong Kajang wong pondok mriki kula ajeng nyun pirsa, srengenge niku barang penting napa mboten? Tenane. Sedaya ya sik padha butuh srengenge. Lah lek tres saja ora butuh sesuk-esuk tak penginge metu. Muga-muga laire awake dhewe teng Kajang ten pondok iki lho. Dadi wong sing penting kaya pentinge srengenge, lek iso ya mencorong madangi kiwa tengen. Allahumma gek nyun sewu Bu. Umpama lho bojone jenengan garwane jenengan bapak-bapak niku njembenjing niku tindak mbuh nyang Ponorogo mbuh nyang Madiun mboten pundi ngoten jenengan ya jek ngarep-ngarep mulih. Tenan nggih. Alhamdulillah bae awake dhewe ya wong penting Pak De. Sik diarep-arep. Lah kapan upake sore ning ngono bingung. Lenduk Pakmu mang nyandi disauri tindak rika lho Bu. Ya muga-muga lenduk bapak endang kondur. Allahumma mergo wong kakung-kakung pondok Kajang iki pancen wong penting kabeh kaya srengenge iso madangi nentremke kalih ngene keluarga. Allahumma kapan teko mak cenono ngono alhamdulillah wonge ngono mulakno lek mulih ki ya nggawa ngono lho tamono aja karo wong tok kene ning omah ki iso nentremne iso madangi wong sak omah. Allahumma ingkang nomor setunggal ingkang nomor kalih anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi badrun kados dening bulan purnama. Assalamualaikum. Upama lho dalu niki malem bulan Hijriah sasi tahun Hijriah bulane tanggal 14 malam 15 langite resik mendunge resik gek bulane mlewethor metu koetan bunder powadang ngoten jenengan bares mawon delok kahanan bulan sing kaya ngoten ati sampean ya ruwemen ayem ngoten. Muga-muga ibu-ibu ning Kajang kene iki lahir iki iso kaya bulan purnama. Allahumma iso melenuk tenan ngoten lho. Alhamdulillah iso nentremke nyenengke ngoten lho nggih. Lah mosok kowe kalah karo bulan. Gek nyun sewu bapak-bapak, assalamualaikum. Lek bojo sampean wong wedok-wedok kuwi sesuk lunga ngono sampean ya jek ngarep-ngarep mulih. Mboten. Lah nyapa diarep-arep wong ning omah dadi kombang. Gaene urung gremeng maido wong lanang kok dadak diarep-arep arep nggih apa. Le nduk Bu mumang nyandi oh tindak rika lho Pak. Muga-muga ora mulih pisan. Kombange ben ilang. Naudzubillah. Ning kula ndelok muga-muga ibu-ibu estu mencorong mletor kaya bulan purnama. Allahumma nentremke kagem bapake nentremke meningke kangge ngene keluargane sedaya lan masyarakat. Allahumma amin. Pun ngaji didik-didik ngono ra wis tak delok ya bulan purnama srengenge mletor kabeh kok. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih, kapan wonge teko ngono, weh jan bulane wak cenu ngono alhamdulillah. Ora kok ngriyeget ning uler serit ngono kuwi jarane. Muga-muga sing rawuh niki sedaya bulan purnama. Amin. Ingkang nomor 3, anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi nurun kados dening cahya. Faukon nuri ingkang ngungguling sekabehing cahya. Assalamualaikum. Kula nyuwun tulung dik tukang lampu, dik sound system listrike man pateni. Ora padha bingung ta aku muni ngene iki. Nggih to? Nyun sewu. Niku wong upama listrik dalu niki mati, cahya niki mati, mesti kabeh wong sing ning pengajian iki kabeh padha bingung. Betul? Gek nyun sewu. Mriki niki nggih tahu sok-sok listrike mati gilir ngoten niku. Nggih to? Wis cuwegeh ngoten nggih. Weteng wis muisuhi PLN.
Nggih mboten? Nggih mboten? Aja omong ora tak tapuk lho engko. Wegel kelek peteng ngoten nika nggih. Terus PLN duwandane mriko-mriko terus timpakne mak biar. Pas wayah empan mak biar iki jenengan ngendikan napa? Lah mosok yu kok awake dhewe iki kalah karo listrik. Lah listrik lek mati kabeh wong bingung lek empan manfaate kaya ngene iso madangi. Lah mosok lahir awake dhewe ning donya iki lah kok kalah karo ublik, kalah karo lampu, kalah karo listrik. Muga-muga lahir awake dhewe ten donya niku kaya wiyose Kanjeng Nabi, iso madangi kiwa tengen riki sedaya. Allahumma kapan wonge teko ngono alhamdulillah Mbah Lurah ra nang ngoten udul kabeh muga-muga dadi wong sing mencorong kaya bulan, meletor kaya srengenge, padhang kabeh kaya cahya. Allahumma amin. Allahumma gek sampean tak critani nyun sewu. Listrik iki upama tak tutupi tutup nganggo kerdus ngono ya mesti peteng Mas ya empan. Percaya ora percaya dijajal mawon. Bulan niku sakniki ora ketok Mas ya tanggal pinten mawon, mergo ketutupan mendung. Srengenge sesuk-esuk iku ora iso benter, mergo mendunge kandel. Gek nyun ngapunten, lek pengen uripmu mencorong kaya srengenge, mletor kaya bulan, padhang kaya cahya kaya listrik. Nyun sewu, mendung iki kudu diilangi. Wong urip niku nyun sewu, lek atine kerepeteng, uripe ora iso padhang, ora iso tentrem, jalaran awake dhewe niki mergo kakean dosa niku kaya mendung. Gek nyun sewu lho nggih, mumpung panggih uripe ben bodho mencorong, ben bodho penak, donyane jaya, akhirate wilujeng. Paribasan dosane ben bodho entek kabeh gek uripe kepenak. Umpama kula dudoi carane ngresi dosa ben dinten ngoten pulon. Tenane kanten nggih. Ono lho Mbah Lurah arep ngaji sak hadis mawon mukadimah setengah jam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku sinebut ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi. Idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram. Sapa al ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartaning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa mbuango sira irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulan ingsun hatta ya'budu sahingga padha nyembah padha salat sapa para kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Allahumma nyun sewu, nyun ngapunten. Lek trepengin nyun sewu, nyun ngapunten. Lek trepengin wong pondok mriki nyun ngapunten. Lek tre wong pondok niki pengin uripe mencorong, mletor padhang, donya jaya wilujeng akhirat. Lah iya lho sing dereng kula tekoni kene sing keri niki. Nyun sewu enten pondok mbabatan mriki niki lek enten bayi lair niku ya dibrokoi ngoten. Digekne bujeng kuat ngoten nika. Lah mulane kula lah dalu niki mbroko Kanjeng Nabi rek upo-upo belas iki. Terus sing areng tak kajatne wetahe iki jane. Neng masih mboten enten ya tetep kula kajatke mawon muga-muga uripe barokah kuat wilujeng. Allahumma amin. Allahumma lah engko kadung tak kajatne kek bujenge ning kene karo ning nggonku Pandewatu kono kek beda. Mriki ibu-ibu lek ndamel bujeng ngisor ya gedhi terus nyelot cilik ngoten nika. Nggih to? Lah nyampur kok gawe bunder. Utawa kok gawe kotak nih. Kudu bujeng. Niki harus ngerti nyun sewu. Niki pitutur luhur, simbol ritual dalam bahasa kampus namanya.
Niki pawelinging para yai sepuh tanah Jawa jaman Jo Majujo. Nyun sewu. Piwucaling para wali sing babat tanah Jawa biyen. Mula kapan ning tanah Jawa niki lek kapan ning acara penting, mbuh bayi lahir, mbuh nduduk ris, mbuh ngunggahne kayu gawe omah, sembiarang barang ra bodho digekne brokuan bujeng kuat ngoten nggih. Lah kuwi karepe nyun sewu, nyun ngapunten uripe kuwi lek gayane napa sing diadepi niki iso manggih barokah kuat wilujeng. Allahumma pramila wonten ing dalu punika keparenga kula matur dumateng para raos sedaya sadherenge kula nglairaken punapa ingkang dados hajatipun panitia. Ngaturaken sedekah ingkang arupi brokuan bujeng kuat taek ora eneng. Niat mengeti dinten wiyosipun Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengajap ingkang nomor setunggal mugi-mugi jamaah ingkang sami rawuh khususé niki lan sedaya masyarakat Kajang Pondok ingkang nomor setunggal dipun agengaken ngandhapipun dipun kiyataken ngandhapipun nggih niku dipun kiyataken imanipun. Ingkang nomor kalih mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken lan dipun kiyataken ilmu pangertosanipun. Ingkang nomor 3 mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken lan dipun kiyataken akhlak budi pakertinipun pikantuk tambah sawa pangestu lan pandonga saking para yai lan para pinisupa ingkang sami katuran rawuh mriki sedayanipun. Lang trak aku ki berjonggo lho ning omahe dadi ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mula jaman alitan kula nyun sewu pengetan mulutan ngeten iki mawon mboten enten kok wong jangan tempe niku mboten enten. Karom lak mbiyen. Mesti nggo ingkung. Ning kene rek belas. Lah dhewe winginane dawa enten widodaren Ngawi Pak Lurah tak critani jenengan. Sing sik kuat. Saking tresnane golek barokah safangatin jeng Nabi lho. Mulutane wong sak dusune kabeh nggawa ingkung dhewe. Sedane baskom iki buntel petukan baskom ngoten nika. Terus diweber enten ngajeng kula ten layar womboe kabeh terus dipodho dibuka, terus kula kajatne terus kula dongani. Ning sayang bar kula dongani ki arek dibuntel neh ki digo mulih dhewe. Dadi ya ora leh gayare kaya ning kajange lho aku ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mriki lek enten bayi lahir nggih dibrokoi nggih. Mriki lek enten wong dudur ris ajem gawe dalem ngoten nika ya brokoan nggih. Arep ngunggahke kayu pasang kap ngoten nika ya dibrokoi nggih. Lek jaman cilikan kula nyun sewu pada arep nyebar winih mangkat tandur niku kabeh brokoan. Betul? Lah wong biyen ki ning nggonku lho ning sapi lahir kuwi lho dibrokoi. Mriki sosok nggih tasih enten lek sapine lahir dibrokoi ngoten. Lho, mula aja kaget Mbah Lurah. Nyun ngapunten mergo sapi iki kok brokoi kok jalukne barokah ten ngene Gusti Allah. Nuli jenenge didadekne raja kaya. Didol payune larang kena nggih gawe omah, kena nggih tuku lemah, kena nggih tuku montor, kena nggih ragat mantu. Mergo kuwi kok slameti kok brokoi. Ngoten lho nggih. Gek nyun sewu mriki niki lek ning cemple lahir ngoten nggih dibrokoi. Mboten. Mula kok dol payune kur titik ngono lho. Gek saiki ora patek payu ngono. Ngono ta ngono brokoane kaya ngoten niku. Muga-muga tambah barokah. Allahumma pengen nggih saestu nyun ngapunten gesange awake dhewe mletor mencorong kaya srengenge, mletor kaya bulan padang kaya listrik. Jaya donya wilujeng akhirat nggih. Lah ya ora munggo lho bayi lagi lahir ki ra nggawa ra iso ra duwe ra gablek apa-apa. Apa ya iso urip? Mula dijaluke berkah ten kene Gusti Allah. Lek pengen anak putumu uripe berkah, uripa kaya uripe bujeng kuat. Nyun sewu. Iman penting napa mboten? Iman penting mboten? Namolakna wau dawuh jeneng Nabi pun kula waos. Nyun ngapunten. Lek wong mriki urung menting ke iman, urung menting ke agama. Aja kok arep-arep anak putumu uripe barokah, apa neh slamet apa neh jaya. Nyun ngapunten, sepindah malih. Ge enten ya musala.
Nggih, Baitul Mukhlisin. Ten Kajang mriki, ten Pondok Babatan mriki nggih bangunan sing jenenge masjid ngoten nggih enten. Enten. Lah kathah musala langgar nggih enten. Saestu to? Bangunane nggih apik-apik ngoten. Kasanun matane ra picek. Wit bayi sapa ku mbabatan, sapa ku pondok. Mulai dul dhewe telolor dhewetan dhewe dhewe. Yo, lek jenenge bangunan masjid pating celenuk. Nggih mboten? Musala lho ben RT mawon enten. Alhamdulillah ora penting. Sing penting tak tekone sampean ya tau nyang. Nyang. Alhamdulillah. Mula lek trepengin anak putumu srengenge mencorong, bulane mletor, lampune padang, uripe apik. Nyun sewu. Sing marai ora srengenge ora padang niku, bulan ora padang, lampu mboten iso padang mergo ketutupan mendung, ketutupan barang. Ya kuwi jenenge dosa. Ngoten lho nggih. Anak putumu lek janji sik kakean dosa, urip ora iso tentrem, apa neh mulya, apa neh kepenak, apa neh jaya, apa neh slamet. Lah wau jeneng Nabi dawuh kabaro ki maca takbiratul ihram. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Musala mriki, terus masjid-masjid, musala-musala sak pondok niku lek wayahe salat fardu ngoten niku nggih ngumandang adzan ngoten. Tenane ya supaya buanter ngoten. Kuwi jenengan ya padha mireng. Sese wong kene ya ora budhek nggih. Ya kur krungu tok napa terus nyang. Nyun sewu Mbah Lurah. Setengah papat jam 3:15 sakniki pun adzan ngasar. Setengah 6 pun adzan maghrib, 7:15 adzan isya. Jam 4 mohon sakniki pun adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jerene wong iman pengen uripe slamet iso mencorong tenan. Ya krungu adzan lho. Peh jek repot ae krungu adzan lha kok cangkeme malah nyauri. Adzan nah. Marai urip angel nandur pari, padha pangan potong leher. Nyambet gawe ora berkah anak putu angel dikandhani iki mergo lek krungu adzan padha pegel. Padha-padha rung iso nyange ning nyun sewu. Antarane wong sing pegel karo ora lek mireng adzan, secara barokah pun beda. Lek tresik repot tenan nyun sewu mergo urung iso nderek jamaah ning masjid utawa ning langgar. Krungu hayya 'alas shalah. Atine ndonga, muga-muga repote ndang tek gendang iso nderek jamaah. Allahumma nyun sewu jujur sedina melok jamaah ning masjid ning langgar ping 5 iki gaya nenteng babot. Sing enteng kuwi ya ngapusi. Sing ngabot kuwi ya rada jujur. Barese mawon pancen nyun sewu mergo urung kulino. Rak krasa abot. Nggih mboten? Neng kula nyuwun to bar pengajian iku ora ketang sedina pisan mbok ya do dilangke to melok jamaah. Ora iso maghrib ya ngisak, lek ora iso mengisak ya subuh, ora iso subuh ya zuhur, ora iso zuhur ya ngasar. Lek ora iso ngasar ya maghrib. Neng lek kurang iso nyang pisan tak dudoi. Wektu ki sing paling ora repot remangsaku maghrib. Betul? Mergo kene iki aku roh ramene ya kur lek maghrib ngono tamono. Nyun sewu. Jenengan mireng adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dontang wudu sajadah iki kan. Nyun sewu. Idza kabaro artine menawa nalikane wong kawula iki wis kabaro maca takbiratul ihram. Jenengan upama nggih ngisak wau kula nderek jamaah ning musala Baitul Mukhlisin mriki. Lagi usolli fardhul isya arba'a rakaat mustaqbil qiblati adaan imaman dadi imam utawa makmuman dadi makmum lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok. Ya malaikati. Ki artine
Hei malaikat ingsun. Pisan kas kurang kompak. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun capan di watu melaras sak bolone wong kajang salat ngisa jamaah neng musola Baitul Mukhlisin. Dosane kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuwek sak bolone wong kajang sing melok jamaah ngisake dosane irfa angkaten guaan yang langit ben kasanun sak bolone kelek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah. Neng sing penting lillahi ta'ala ikhlas tenan lagi kula kan ya imam masjid desa. Kapan wis ngimami ngoten kula kapan wis Allahu Akbar. Kula kene ngati wis mesem eleh dosa resi. Urung maca apa-apa jamaah. Nyun sewu urung maca apa-apa lagi Allahu Akbar dosa wis ngresik gasi. Penak napa mboten? Lah penak ora tau nyang. Muga-muga bar anu niki sing maune nyang pisan iso nyang pindho. Allahumma syukur lek genep ping 5. Alhamdulillah. Lah mbok dosamu ngat bayek tekan tuweke ndredet dosa, gluput dosa. Nyun sewu. Janji sik gelem sapa masjid sapa musala dosane awake dhewe melok jamaah di ngapura diguwang karo Gusti. Alhamdulillah. Muga-muga yo salat iki barokah tenan Mbah Lurah. Marai sampean kur karek 2 tahun. Oleh sampean pengen notone pokoke rasa angel-angel pondok iki wonge sregep jamaah, wonge sregep ning masjid musala Rejo. Barok nakaulah kiwa tengen mriki diberkahi ketentreman, kemakmuran, kesaenan kalian Gusti Allah. Allahumma lah kula niki masih tuwek kan dosen. Dosen niku lek omong ora kena ngawur kudu ilmiah. Iya iki. Ilmiah ki logis dan empiris. Logis ki masuk akal, empiris ki ning buktine ning nyatane. Lah lek jenengan nyuwun sewu nyuwun bukti, lek salat jamaah masjid Rejo, musala Rejo iso barokah lingkungan pundi buktine? Tak buktene tenan Kang Lurah. Jamaah lanang meneng. Assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Upama lho nggih, nyun sewu tembung upama kenek balik. Nyun sewu. Upama garwa jenengan iki nyun sewu, wong kakung-kakung niku ge ya putrane jenengan, terus mantune jenengan, putune jenengan, kuwi bocah iki mricit, salate tertib, gek sregep jamaah ning masjid, ning langgar ngoten, atine sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kuwi. Lah pengen nentremne kene. Gek nyun sewu lho Bu, upama garwa jenengan, putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan, kapan bar salat, kapan bar maghrib nih nyun sewu, mau wacak mricit ngowangi lengo wangi, terus nongkrong neng kafe, gek mulih-mulih jam 1 to jam 2 bengi, atimu seneng apa senep? Padha rungokno dhewe kono padhaan. Muga-muga lantaran Maulid Nabi niki nyuwun sewu masjid musala Rejo dadi barokah kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma misi yang pertama muga-muga lek enten dosa kita sedaya dipun ngapura kalian Gusti Allah. Khususnya dosa-dosa ingkang alit daya mawon nggih. Nggih. Wis tak duduhi bukti kurang bajingan napa Mekah. Kurang garong napa Mekah. Sebelum sakderenge jeneng Nabi wiyos, jenenge mbiyen Bakah. Nyun ngapunten. Nggone garong, nggone maling, nggone wong musyrik, nggone wong kafir, nggone wong nyembah reca watu. Wis ora karuan peteng dedet. Kanjeng Nabi wiyos ngajak nyun sewu jeneng Nabi ngajak ten masjid ngajak do salat jamaah. Sekarang menjadi kota yang paling terspektakuler di dunia. Paling makmur, paling tentrem, paling aman, paling tentram, paling bersinar di dunia. Bukan New York, bukan London, bukan Tokyo, bukan Melbourne.
tapi manggone ning Makkatul Mukarramah Madinatul Munawwarah. Wis ora usah angel-angel Mbah, pokoke wonge kabeh iki sregep jamaah padha ngopeni salate tenan. Halah pondoke tenan. Dadi desa sing unggul mencorong donya tekan akhirat. Allahumma Allahumma pun misi pertama dosa di ngapura, misi kedua assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sak menten kathah iki njajal ngacunga. Sapa sing rumangsa ora tau duwe masalah urip, ora tau ndek perkara urip, ora tau susah, isine uripe kur mulus ngoten mawon. Sedaya nate susah nggih. Nate kagungan perkawis gesang nggih. Lantaran pengaosan dalu niki lek enten dosa muga-muga sedaya di ngapura. Ingkang nomor kalih mbok menewi enten perkawis sing ngajake ngebot-ngeboti ati lan pikir dijabel karo Gusti Allah. Lek enten cita-cita dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Kek nyun sewu Bu. Assalamualaikum. Sedaya nate susah nggih. Upama nggih enten tiyang sanes mbok dulur, mbok kanca, mbok sapa wae wis wong liya. Niku kena musibah, kena masalah, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh masyarakat, mbuh napa. Gek wong iki wadul-wadul sambat-sambat sampeyan ngoten. Jenengan ya melok susah gek ndongakne ngono apa malah marem. Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku ngono. Tenan pokoke tenan kowe tak tapuki tenan ngono. Assalamualaikum. Lek enten wong liya kena masalah, kena musibah, gek wonge sambat-sambat, ya ora sambat oke, pomo sampean ya roh ngono, sampean ya malah melok ndongakne gek melok susah, ngono apa malah marem. Umume nyuwun sewu, umume tiang-tiang niku nyuwun sewu. Lek jenengan duwe perkara, duwe masalah kok malah diduduhke wong liya. Duwe masalah mbuh kesehatan, mbuh keluarga, mbuh ekonomi. Kok sambat tenggene siang sanes, alah padha karo ngeler wirang. Yo kapan sambat ngono iki? Gek piye lho, aku lah iya lho ya, aku ya melok prihatin, cara aku iso gendong ngono tak gendong. Krungu aku ya bel. Masa wonge wis mulih lah kok malah muni so rasa kapokmu. Lah kuwi ya apal ngono bodane. Berarti ora ya ngono kuwi. Menungso ora nggone disambati ning merumong menungso kuwi nggone wong sambat. Liya beluwakum ayyukum ahsanu amala, awake dhewe dilairi ning donya iki nyun sewu kur nggih nguji Gusti Allah endi sing ahsanu amala sing tumindake luwih becik. Lah ujian kuwi sok-sok ya abot nganti ra kuat nggawa. Mula lek awake dhewe ndek masalah, yo sambato karo sing ngekeki masalah, sing nguji. Nggih Gusti Allah, aja sambat karo menungso. Makanya nyun sewu Pak Ben Ponorogo tentram ini ndak ada demo. Nyun sewu. Mergo napa? Awake dhewe wis kulino ora sambat karo menungso. Wong demo ra ndonga. Wong demo ra njaluk, wong demo ra ngemis. Lah awake dhewe ulangane ndonga ya mlebu masjid, mlebu musala utawa ning kamar meneng salat, zikir wirid ndonga ten ngene Gusti Allah. Makanya tentram nggone awake dhewe iki tentrem Ponorogo, Galek, Pacitan. Ndak ada demo wong kabeh wong ya kaya jenengan kuwi senengane itu. Lah demo kok demo wong. Lah demo arek demo Pak Lurah. Wong Pak Lurah dhewe masalah ya akeh. Demo camat, wong camat dhewe perkarane ya pirang-pirang. Demo DPR. Wong DPR dhewe balekne buncine dhek urung sampe. Betul? Mula lek sampeyan donga demo nyang menungso padha karo wadul nyang menungso ora menyelesaikan masalah, dadine geger. Nggih mboten? Nyuwun sewu. Mulane dalu niki nyuwun sewu muga-muga lek enten masalah, mbuh lara, mbuh ekonomi, mbuh masalah keluarga, mbuh masyarakat, muga-muga lantaran
ingkang badhe kula aturaken sedaya dipun jabel kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Ayo muni bareng-bareng salat, ayo. Salat, zikir, wirid, donga. Donga, wirid, zikir, salat. Dengan 4 perkara niki awake dhewe insyaallah dikai dalan medal karo Gusti Allah. Allahumma ge upama lho dalu niki kula dudohi carane wirid zikir sing paling gampang sing wis tau dilakoni karo jutaan kiai, ewonan wali, milyunan menungso sak donya ge akeh kabule ngoten jenengan purun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan. Langtung ijazahane ketang mulih. Bekondang dute seramen. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan. Au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wangadimin lan kang agung. Fakro mongko maca sira Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an kasiron kelawan akeh. Wa in wasol taran lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana mungi panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kala nemungi panjenengan nastainu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balen ana sapa sira salasan ing ping 3 wan wilan niyato sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira fa makbulun insyaallah tinampi bi idznillah kelawan izining Gusti Allah. Allahumma assalamualaikum. Nate anu nggih asring mireng lek kapane ajeng ndonga Pak Yai mesti matur Al-Fatihah. Ngoten nggih. Al-Fatihah. Ngoten nggih. Dasare niki wau. Lek sira duwe hajat sing gedhe utawa sejo kang agung, wirid sing paling gampang insyaallah sedaya menungso apal, insyaallah sing paling gampang naung maos Fatihah. Ya Allah, dangdute niki ya ganggu telinga kula. Nggih, pun pokoke sing penting mlampah ngoten mawon nggih. Nggih nyuwun sewu, nyuwun ngapunten pancen ora patek konsentrasi kula. Ya karena dangdut-dangdut niki. Ya muga-muga mriko nggih butuh nggih nggih pitih. Muga-muga barokah. Nate duwe kepenginan sedaya mawon nggih. Sosok ya kena dicoba rada abot pengin wal ngoten nggih. Sing paling penak niku wirid maos Fatihah. Lek maos ping pira yi kathiron kelawan akeh. Akeh ping pinten ndelok kebutuhan. Lek namung kebutuhan biasa ben dinten ndongake anak putu jenengan ajeke bar salat fardu putra wayahe jenengan waoske Fatihah minimal ping 3. Dawuhe ulama kok tinggal mati paribasan ora bakal kekurangan napa mawon dicukupi karo Gusti Allah. Insyaallah anak putu ora kenek lara mlarat. Allahumma lek kebutuhane rada gedhe ya ping 7 niki kata-kata ijazah. Lek sajake rada tenanan ya ping 21 Mbah Lurah. Lek sajake rada nemen ya ping 49. Lek sajake pol-polan ya ping 77. Lek sajake sampean wis pengin ora kuat nggawa tenan nyun saya ping 99. Wa in wasol taki artinya lan nalikane sira wis tumekan iya kana budu iya kana stain di bulan baleni ping 3. Nggih wirid iki ora nggih salat. Iya kana budu iya kana stain. Iya kana budu iya kana stain. Iya kana budu iya kana stain. Wan wi fi hajatika wa qasdika. Disertani kalih niat. Contoh iya kana budu iya kana stain. Iya kana butuh iya kana stain do Gusti Allah anak kula sekolahe panjenengan paringi lancar upama anak kula panjenengan paringi jodoh ingkang solih-solihah kebutuhan jenengan sakit kula niki pun kula tambakne ten pundi-pundi kok mboten mari-mari jenengan jabel kersane panjenengan insyaallah sedaya sejo ingkang sae dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma monggo mungkin nek duwe masalah, duwe kepenginan, duwe sejo mboten sah sambat teng tiyang sanes nggih. Nggih. Sampeyan duwe cita-cita ngeno ndurmu lek nek pelem enten sing mateng.
Nyun sewu gek kowe omong kancamu sesuk pelem kuwi arep tak arah didhisiki karo tangga. Lek sampean duwe masalah nyun sewu akeh-akeh wong ora ndongake tenan. Sing akeh malah nyukurke. Opone lek dalam hal persaingan, betul? Mula lek trepengin nyambat sambat bulanmu ben betor sing pencerek sambat to kalih kene Gusti Allah. Jeng Nabi lho ajeng perang Badar, Masya Allah. Para sahabat kabeh bingung, keruyuk wong kafir pirang-pirang ewu, padahal wong Islam jumlahe saiki. Jeng Nabi napa sing dilakoni? Salat zikir wirid donga, salat zikir wirid donga. Usaha lahir penting, neng usaha batin luwih dening penting. Lah ngindangi parine timbang ngumek kae mbok yo maca-maca Fatihah. Mubeng ngoten. Lho kula niki ya wong tani, Mbah Lurah kula niki telaten. Mulih ngaji ngeten iki sok-sok kula mubeng ae. Maca Fatihah. Masa ora tau krungu viral Kiai Kasanun nandur brambang. Dan mboten dereng merteni reng. Wah, ora panen kabeh sawah sak Pandewatu dintekne uler karo gurem. Lek kene ya ora sambat wong. Ya tak semprot. Lah kadung kena musibah diuji karo Gusti Allah. Brambang iki kok semprot obat rego 400.000. Uler iki malah ngiwi-ngiwi. Karo muni seger. Lek sudah musibah seperti itu, nanti kalau ketemu wereng sama Pak kalau sudah musibah. Neng lek usaha lahir betul, saman sempet, saman semprot. Sama nopeni rabu ya saman rabu. Neng mbok ya telaten jajal. Nyun sewu. Kula kapan bengi mubeng nandur brambang telung kotak telung cedek. Tau bengi. Maca Fatihah kula teko pojokane ngono ya maca Yasin. Ya alhamdulillah berapa tahun yang lalu. Buature bodho rapane lek kok sekotak iki payu 29.500.000. Dadi arep bodho iki bature bodho ndak panen aku ipitan duit Fatihah. Lah muga-muga sing rawuh niki kuwabe wong sing remen donga mawon nggih. Jadi bolak-balik pengajian ini aja malah jibek awake dhewe oleh solusi. Daya mawon nggih. Lah wong lek sregep wirid salah kowe iso bener lho. Salah iki lho iso bener. Nyun sewu kula niki mbiyen rak ustadznya Al Islam jurusan. Kula niki ustadznya Pondok Putri Mawadah Joper. Kula niki ustadznya Sanawiyah Bundrang Sawu. Nyun sewu yang traya wong mutun wong desa kula. Bayarku titik 5.000. Zaman tahun 80. Ya alhamdulillahirabbil alamin karena kersaning Gusti Allah kula niki zaman semono iki lek wong Ponorogo, Pak Lurah. Cerita-cerita. Wong sing pinter bahasa Arab itu ribuan karena ada Pondok Gontor, ada Ngabar, ada jurusan, ada mana-mana ada risalah. Zaman semono iki satu-satunya wong sing diijazah sarjana pendidikan bahasa Arab ke dasare wong ya pinter ki ragu gitu. Sumpah aku kan pinter lek bahasa Arab. Lah kok kula niku disurati kaya yen Surabaya ngono. Sing ngeterne kaji saiku mesti kenal sama lek wong anu. Nang kita sama ndak kenal. Diterke ning Pandewatu kok dalane sik bledhok urung ajane kok listrik wong raup rong eneng. Tulisannya surate, kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab. Lah aku ya terus titip ijazah fotokopian iki karo apa nombiyen. Alhamdulillah kula ya ditampa dikai SK. Lah kula ki wong desa guru pondok isine esuk macul sore esuk mulang sore macul. Oleh SK ki golongan diangkat dosene 3A ya. Yo, ndas kuwi jan kok sak budak lho. Ceritane kowe to wong alhamdulillah. Lah kula ki arep mangkat ning YIN ki ya wedi. Lah sapa lho Ponorogo sing ora kenal Dokter Andes Ali Mashud? Sapa sing ora kenal Dokter Andes Heriaman Zainuri? Sapa sing ora kenal Zen Suprapto? Sapa sing ora kenal Samsul Arifin? Sapa sing ora kenal wonge sangar-sangar kabeh. Gek kene iki cah desa anake wong ra duwe dasare ya ireng sisan. Guru pondok, kayak kelambune iki CP, lek ngedumi pondoke. Tumpahan kula Vespa tahun 76. Bengi sewengi utuh kula arep nggawa SK lho, SK pegawai, SK rektor.
arep sewengi utuh kula maca Fatihah tok. Muga slamet, muga slamet. Tekan-tekan kono tenan ditekoni karo kabake karo Pak Hamdi. Ning ora kenal kula. Lah kok lek teko ngenten. Ada saudara di Jakarta ya. Mulai tekon langsung ngono kuwi, ndak tekone akeh. Aku ki lek treye wong utun isine kur wiritan dongane. Lah kanca kula, tangga kula kan akeh sing kerja ning Tanah Abang adol banyu tipikuli kalau nganggo blek ngono kan. Kula kok langsung jawaban kula kok ngenten. Banyak Pak aku. Lah wong arek goblok arek sampe kaya ngono kuwi piye. Padahal sing karepe tekone lah wong Pandi Watu dalane paribasan rong eneng. Kok iso dadi dosen bahasa Arab iki kan ya ora mungkin lek ora eneng dulur ning Jawa. Lek ku jawab ya aku ya kelingan lho. Lah ya salah to jawab aku kuwi. Salah apa ora kalau jawaban kula sing tak dudoni iki dulurku sing buruh ning Jakarta. Banyak Pak aku ngono. Lah kok terus oh gitu ya. Ternyata Kasanun iki ora wong sembarangan. Titipane wong pejabat Jakarta. Dadi aku terus rada diajeni jane. Lah alhamdulillah kula ngerti iki kleri-keri iki lek bae kleru ning kok bener to. Muga-muga sedaya sing sami rawuh bodho sregep wiritan daya mawon nggih. Nggih. Aja nggur ngijeti ape ora kiting lho tokormu iki bro. Daya mawon nggih jaman kaya ngeten aja sambat wong liya disyukurke nggih. Sing bakul-bakul karo nunggu dagangan wiritan Fatihah, sing musing tani marung ubeng sawah maca Fatihah. Nyun sewu insyaallah sedaya sejo sing yae dimakbulke kalian Gusti Allah. Allahumma pun banyak cerita sing ngoten iki. Muga-muga lek enten masalah sing ngebot-ngeboti dijabel Gusti Allah. Muga-muga lek enten cita-cita dimakbulke karo Gusti Allah. Oman amin ra tau wiritan ya tunggal ya. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya wong sing mencorong mletor kaya srengenge kaya bulan padang kaya listrik semono. Allahumma amin. Allahumma terakhir nyun sewu, terakhir iki. Siji dosa di ngapura, nomor loro cita-cita dikabulke. Assalamualaikum. Wong sakmene kae iki njajal ngajunga sapa sing ndak tau lara belas. Oh ngaji penting-penting niki, semuanya penting niki, digalni penting lek pengen bulanmu mencorong. Nyun sewu, sedaya nate gerah nggih. Mumet paling mboten nate nggih. Insyaallah bar pengajian Yai Kasanun iki lek kur mumet ukur-ukur, urung vertigo, urung stadium 3. Jantung urung ngantek nemen. Lek isih nyun sewu sik lekas ngoten mawon. Insyaallah bar pengajian iki sehat. Remenak piye lho, muga-muga jaya sehat. Ning syaraté abot jenengan kudu melok baiat kula ya apa gelem sampeyan. Kula dongake sedaya sehat panjang yuswa. Bismillahirrahmanirrahim. Nggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nggo bareng-bareng malih. Kurang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sepisan malih. Sedaya tiyang niku sae, nggo. Pisan malih, sedaya tiyang niku sae. Dipolne ikhlas ayo. Sedaya pun niku mawon kek saniki dilebokne mana? Ngendikane jenengan wae pripun? Sedaya wis to man lebokne ati kek sakniki mingam-mingu. Teto, sedaya tiyang niku itu delok to wong kabeh ora krasa awake dhewe ngat sore ngat bar ngisak lungguh prok ning kene iki cedekan sampeyan kabeh wong apik-apik alhamdulillah wong mletor kaya srengenge mencorong kaya bulan padang kaya cahya kok alhamdulillah enenge wong ke nyuwun sewu gampang mumet jantung gampang dredeg umur 50 kaya umur 75 kebrongot bolak-balik gering kuwi mergo janjingene wong pegel. Assalamualaikum. Ayo sedaya tiyang niku mulat lonceng Nabi lho rahmatan lil alamin Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Lek enten barang sing ora bener dielingke ning mboten nate duka apa neh dendam. Nyun ngapunten, mawon nggih.
Sedaya tiyang niku bojo kula tiyang, anak kula tiyang, tangga kula sedaya tiyang, Pak RT tiyang, Pak Kami Tua tiyang, Mbah Cari tiyang, Mbah Lurah tiyang. Wis to pokoke uripmu ngono insyaallah sehat. Allahumma api nyang wong sugih kowe insyaallah. Allahumma api nyang wong sampean mesti sehat. Allahumma demawon nggih. Lah aku ki lho iso mbuktekne. Lah nyapa wong isine karo cegeh. Assalamualaikum. Tak buktekne. Assalamualaikum. Ten pengajian teko sik lungguh ngarep salah apa bener? Ngono ki wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek ngomel? Layak to mangkat sik manggon ngarep bayar pamer kerudung. Oh lek ngono kowe mulih teko omah mumet tenan kowe ta ngono. Nggih mboten? Tak buktekne kabeh wong iki wong apik. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Nyuwun sewu, nyuwun ngapunten ajeng mantu dandan-dandan omah, nyuwun sewu ngecat tembok, nyirlak lawang cendela, dandani teras. Salah apa bener? Ngono ki wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe bengok-bengok? Malah to arep mantu dadak-dadak ngono kuwi besok apa ya pulih. Arek pulih apa bakul lho ya. Lah wong sing ndablek sing ora apik arep mantu ra tata-tata kuwi malan. Demawon nggih. Oi, arep riyaya dasare ndek dhuwit, butuh dolan rono rene, dadak tuku motor, tuku mobil. Salah apa benar? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek nyente-nyente? Jajal to. Yo mandak wesi nggih pamer ra melek aku ngono. Oh, lek tanggamu ngono wis gampang mati kowe calone. Demawon nggih. Oi. Sedaya tiyang niku wis ta sesuk terapno. Lah aku lek ngantek nggugu wong eleh mati biyen, Dul. Aku lek nganggep wong mati biyen. Ngono. Lah sekarang ini jumlah dosen karyawan YIN itu kan data terakhir itu saya lihat 439. Zaman kula masuk ke nomor 20. Nyun sewu. Itu ndak ada yang masuk sebelum saya. Apa Profesor Lutfi, Profesor Ropi, Profesor saya kan mahasiswa kula ya. Lah itu kuwi entek mati to. Kayak aku tekan saiki rong pensiun kayak aku sik njeleprek ngene. Aku pegah yang pegel yang wong. Saya kalau ndak bener, tak bener nih tak getah, Pak. Nyun sewu, saya luruskan. Tapi kula pegel ning wong blas aku. Apa nek dendam, ganceng men lho. Lah kabeh wong apik kaya ngene kok. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Lah mau lho mangkat ngaji ngene iki ndek bocah. Mbah mandeng. Nyapa lho, coba banter-banter. Baterai Pajero anyar iki ora kena direm aku ya ngono. Ngono wae ora banter ram lah aku ngono. Ngono wae ngono. Meh nyerempet yo lho ngono. Wis keserempet apa urung aku. Urung mandak urung ya aku ngono. Dalane wong akeh kok aku ngono. Malah tak biyani nggih, motor sampean ki pajeke pira lho Mas? 400. Oh alah sampean ora tau maca undang-undang aku. Motor pajak 400 ora oleh lewat aspalan, lewat suketan aku tak ngono. Pajeke nek ku 6 juta lho ra. Ngono aku tak gawe lah kok dhek malah ngono kiai kocluk lho. Ben aku yo ngono ganceng men lho. Apa nek gugune ngomah kuwi celeng gemes gaene gremeng ngono ya. Alah ora tak rungokne lah traya wong apik sehat aku ya ngono. Muga-muga sing rawuhne sedaya tiyang saleh nggih. Salihah kabeh iki wong apik. Allahumma wis to, sampean sakniki nyuwun sewu usum ning pengajian iki sae sing teko wong putri. Kula mulai saka Tuban, Bojonegoro, Blora, mbok mualang kok isine wong putri tok. Ngono iki wong ngono. Nyuwun sewu Bu, garwa jenengan mboten teng pengajian niku mboten tiyang sae. Kuwi wong apik. Mergo awan nyambut gawe mempeng, kesel, esuk ndang budal karo tunggu omah. Ya wis kowe budal wae aku ngalah. Ora yo wong apik to. Lah mulakno kok lek mulih kuwi lek gugah ya sing penak. Ngono lho Pak, ya Beb, bangun dong. Ngono, kuwi wong apik kok. Ini lho ada berkat sakmit. Ngono lah ngono. Oleh kuwi wong apik kok alhamdulillah.
Lah lek sampean delok bojo ora wong apik, delok lah mumet pisan tambahan. Daya mawon, nggih. Terakhir-terakhire nyun sewu ayo kabeh muni rejo, ayo. Rejo. Tentrem. Rejo neng tentrem. Tentrem neng rejo. Ini konsep yang dibawa kali Kanjeng Nabi lahir iki dua ini, tentrem rejo, rejo tentrem. Nyun sewu. Lah rejo lek ora tentrem arep nggih napa? Daya mawon, nggih. Lah lek trek kowe pengen uripmu rejo ning tentrem sing sepisan sedaya mawon, nyun sewu kula mulai king tangga. Tangga niku tiyang penting napa mboten? Tangga sampean wong apik napa mboten? Sae nggih. Tangga kula tiyang kaya mawon. Lha sampean pengen rejo kek tentrem, mulyakno tanggamu titik. Hormatono. Sing sugih ya mulyakno, sing ora duwe ya saya hormatono. Sing pinter ya ajenono, sing kurang pinter ya ajenono, sami mawon. Tangga kek nyun sewu. Tangga teparo sak kajeng kene iki kabeh ya wong sugih-sugih ngoten. Bel. Sak lingkungan ngene iki sing sugih paling wong loro, wong telu, ngoten ta? Liyane ya umum-umum kaya barakane awake dhewe ngene. Kabeh ya wayu-wayu, ganteng-ganteng ngoten. Bel. Sing ayu ki sak lingkungan iki loro, telu, sing ganteng 4, 5 wis kakean. Sing umum ya ngene iki kabeh wong apik sedaya. Nggih. Nggih. Oi. Lek tre pengin rejo gek tentrem sedaya mawon rukun mulyakne tangga teparo kabeh kuwi wong penting. Nggih. Wis ngene rasah dodawa. Nun sewu ning mriki masyarakat kemasyarakatan sing biasane rejo ki mantu kaya dul kuwi, mantu. Mriki tasih usum mantu ngoten niku. Ya padha undangan becikan ngoten nika. Beh. Kuwi sing ngrewangi wong ibu-ibu ni ya padha ruwewang ngoten lek tanggane mantu. Diaturi apa mara dhewe? Ya mending gek kon becek barang. Iya yo. Nggih. Gaya dijak mbuwesan ngiring manten. Kuwesel ngono kuwi. Ragat. Nggih. Ruwagat kaya kesel. Neng rak demen. Ayo omong ora tak tapuk tenan. Arep mantu mah kene lho. Lek trek kowe demen rejo gek tentrem. Sing arep mantu ki mah kene upama. Lah kurang rong sasi saurunge ki, lah kok mahetan kono sing geger. Krungu tanggane arep mantu ki langsung dadak adol wedhus. Becek apa wong nggih tuku ali-ali ki loro iki. Ayo ngaku apa ora? Ayo ngaku ora? Wis lah karo sire ra ya arep pamer to. Lah mergo ya ora apik karo tangga, bae teko ndo ndak diatur. Ayo omong ora apa-apa kowe. Ya wadung siap-siap ali loro mlenik-mlenike karepe arep nggih salaman karo. Lah kok bae ndak dijak, lah kok terus manut yo tre aku ki saiki wong ora kanggo. Yo. Lah wong kesel lho gek ragat malah demen. Neng estu jeneng Nabi misine rejo neng tentrem neng sedaya mawon. Sedaya mawon nggih. Nggih. Kayak kene iki sing penting iki kaya kabeh penting to. Wis ndang tak sampene. Nyun sewu bares mawon ning kajang kene iki lek jek eneng wong wedoke wahyu. Gek bojone wong rada sugih, rada terkenal, terkemuka. Gek wong iki sandangane iki ya apik-apik. Nyun sewu gek kalunge ya gedhi, gelange ya gebrembyeng. Gek wong iki lek disawang ya puwenak ngono. Ngono kuwi lek cara mriki lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang nggih. Mboten. Lah kon rewang napa? Penerima tamu ning ngarepmu ejeng ngono kae. Persis Bunyai Kasanun. Tenan lho Bunyai Kasanun iki sepisan wonge ya gek ya le. Dasare ya bojone wong sugih. Upama ora eneng wong mantu sak desa nggon aku Pandewatu kok ngaturi Bunyai Kasanun, Bu, nyun sewu, kula ajeng mantu, kula nyun tulung jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng kabeh njaluk dadi penerima tamu ning nomor 1 ning ngarep dhewe. Weh, mangkat nyang mantenan ki skeri dhewe karo aku.
Aku nek dasare tuwek aku ya sehat terus. Melaku ya jejeg plek-plek ngono malah. Jasku ya mening larang, dasare ya rada gleleng wong becik aku 2 juta. Upama aku iki kaget mantenan jam 2 iki kula setengah 2 ning mantenan. Calon penerima tamu kula karonya. Lah kok teko mantenan ki bae kursi wis ditata mening rejik. Senek wis cemepak pating tumpuk. Mangkok piring sedaya pun rejik mening-mening. Sing nata ki ya tangga-tangga sing ora duwe-duwe rada buluk-buluk kuwi lho. Mumpeng ate esuk. Lah kene sing rada sugih ya mangkat keri to ra kene. Aku yo kaget. Weneng kula wong lanang ya iso ngempet. Bunyai Kasanun ki mangkat dasare wong ya ayu. Yo tak omongi kowe, mangkat nyang mantenan jam 2 ki jam 7 esuk wis mulai dandan. Ben krasa kuwi bener. Ya bene aku ya ngono. Mangkat nyang manten aku kaget jenenge kalunge Bunyai Kasanun gedine sak cagak kirop lho. Wong kene ya eneng ngono kuwi. Ya bene, wong kuwi ya wong apik aku. Ngono kuwi tak mono kalunge iki teko ngudel. Saking dawane. Ning ya dasar bojo kiai. Lah kok jilbabe iki teko dengkul. Dadi kalunge ra ketok. Lah mosok arep penerima tamu kok omahe tangane lah kok disilakne ngene lho ya. Wong kene ngono ki ya eneng. Ya bene. Ya bene ngono. Ngono kuwi. Ngono kuwi terus mangkat nyang mantenan ki tak warai. Bu awake dhewe wis tuwek ben ketok sehat. Ayolah mlaku sing jejeg ngene. Mangkat nyang mantenan tak mlaku kiri miring. Dadi abot sih ngono. Lah kalau wis dijawab kalau sing tukang nglakoni. Lah mosok gelang ki 29 lho kok tinggi kabeh. Ayo, yo. Wong kene ya eneng ngono iki. Ya bene, ya bene. Lah dayakno to wong sak kajeng iki kabeh ora duwe kalung, ora ndek gelang, ge gelangan karet, ge wong iki buluk-buluk kabeh. Lah sing arep nampa besan nampa tamu ki sapa? Lah mula sak RT sak lingkungan wong sing kaya ngono kuwi kur dikeki 1 2 Gusti Allah ampun pirsa. Ngoten lho nggih. Lah sing rada buluk-buluk ya aja nonyol-nonyol. Malah wae teko mantenan aja maju sing bloneng buris ndelikne apa sing akeh ngono kuwi. Ngono lho. Lah cangkemmu sing rada ayu-ayu ning ngarep kuwi ya aja ngelokne. Lah mosok sing mburi rewang at peteng iki mandhak ya ning turan apa-apa niku. Nata kae usung-usung ngono. Ngono. Lah mosok kono wis lah arep pamer kalung ya ora gablek. Nggih to? Arep pamer gerang ya ora duwe. Penake ya ndelikne kotak sembarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen ayo rejo, ayo ten rejo neng ten muga-muga barokah. Demawon nggih. Wis to wae niku sing penting awake dhewe iso manggon nggone dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Ratan alus hutmikan aspalan ngene iki penting napa mboten? Puwager omah-omah apik-apik niki penting mboten? Omah-omah apik-apik ngono iki penting ora? Nyun sewu, Bu. Assalamualaikum. Nyun sewu, Bu. Assalamualaikum. Dawuh Kanjeng Nabi nyun sewu. Mergo sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku penting. Lek kene pengin pondok babatan kene iki pembangunane apik, desane makmur, rakyate tentrem. Kuwi lek dipimpin sapa wae nyun sewu kon mulyake. Pemimpine sinten mawon. Ora kena disepeleki. Negara niku arep geger, desa niku arep melarat lek dipimpin sapa mawon, isine kur geger. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Niki welinge Kanjeng Nabi saestu. Gara-gara niku lho nyun sewu, gara-gara perang Uhud niku pemimpin ora ditaati, Pak. Ketoke kaya wis menang bae bodho njumuk bodho njumuk antar rampasan mergo ora manut karo pemimpin Kanjeng Nabi. Nyun ngapunten akhire ditindih kalih wong kafir, akhire kalah perang Uhud. Nyun ngapunten. Lah lek awake dhewe pengen oleh donya sing sae, sinten mawon sing pimpin
awake dhewe wong santri padha manut gampang ditata nggih. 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 Nyun sewu, pemimpin ki lek ning donya ni sing dhuwur jenenge ratu. Lek ning Indonesia jenenge ngisore presiden ngisore gubernur bu, ngisore bupati ngisore camat lu, ngisore lurah kami, ngisore kami tuwa RT iki padha karo Prabowo tau. Lha lek aku omong ra bodo cekikah-cekikis tau. Pak RT niku dengan Pak Lurah ki sami. Pak RT karo camat iki padha pemimpin dhek ratu kita mono. Penentram lingkungan. Ayo sepelekno kowe. Lingkunganmu ora bakal mening. Demawon, nggih. Nggih. Opone kok ngantek nyun sewu sampean kok ngrasani lurah. Kok ngrasani iki tuwenanan. Pegel nyang lurah kowe ngrasani iki pegel tenan. Kok sampean ngandut utawa anak sampean ki meteng, lahir iso guwing to. Hati-hati lho niku. Hati-hati demawon. Nggih. Dadi omongnya malah bodho denger-denger apa pegel nyang lurahe apa piye. Api ora genah lurahe sing endi ora genah. Assalamualaikum. Pun terakhir 2 menit kagem ibu-ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Upama lho pun jenengan kagungan sing kaya kula tekokne wis ngene, sanjenengan kagungan kaya nek Ibu Nyai Kasanun. Kalunge gowedhi dawa. Gelange gembrembyeng, ali-aline mlenor-mlenor. Nyun sewu sandangane larang-larang, omahe apik, syukur lek ndek kendaraan motor mobil sae ngoten nggih padha remen. Titikoni padha remen. Pengin saestu nggih. Upama lho kula dudohi dalane ngoten jenengan purun. Tenane. Tenan to? Tak dudohi pemimpin sejati iki sejatine pemimpin ning omah-omah niku wong kakung bojo sampean. Mula aja kaget yo lah mbok sampean nyambut gawe awan bengi kok nggih esuk kok nggih bengi, sikil kok nggih ndas kok nggih sikil. Neng lek wong putri bojo wadon siji nyepelekne nomor 2 ngepekne, nomor 3 maneni karo wong lanang bojo. Rejeki panggah kesit. Diomongnya tenger-tenger piye. Jarene padha pengen reja. Sedaya mawon pengen donyane gampang nggih. Ibu-ibu sing sik kagungan garwa jenengan mulyane jenengan openi sing saestu. Insyaallah rezekimu kuthuk murah barokah. Lek tre pengen melarat sak lawas murip nyun sewu bojomu bendina gremengen tukar rono ngono omelono. Alah rezeki minggat kabeh. Mugi-mugi nyun sewu bar pengajian iki keluargane saya tentrem. Allahumma amin. Allahumma ngoten Bu nggih. Bojomu aja kok gremenge ya yu. Aja kok getaki mawon nggih. Aja kok paido mawon nggih. Sosok bojo sampean ya rada aras-aras nyambut gawe ngoten. Aja kok tukari malah lemen. Angel to ngono kuwi. Bojo rada aras-arasen nyambut gawe nglintuh ngono nyun sewu. Kuwi lemen, lek ngelem ning gone ngarepe anak ge sing lanang ben krungu. Rarae. Tenan, Nduk, tenan lho Le, pakmu ki ngaji enom wong iki jan sregep. Ora tau leren tenan, wis ngono. Kengko wonge krungu. Alah, sesukno lesung-lesunge dili ta ngono. Neng lek kok paido lah mbok maune iki warok gagah to. Wong lanang lek kok paido akan menjadi lemah betul. Ki apa wong lanang apa-apa ra tayeng, lek rati wedok ora dadi. Alah, lek cara aku dadi bojone ya putre aku ya ora tayeng, saiki tandang ana dhewe. Oh, sampean dadi wong paling kangelan rekoso sak donya. Nggo, garwane dimulyakne nggih. Kula dongake sugih lahir batin. Allahumma pun terakhir 1 menit wong kakung, bola-balik pengajian. Assalamualaikum Mbak Lurah. Wong wedok iki tak anggap ora eneng meneng wae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek jenengan dadi wong lanang ganteng pengin awet gantengmu. Lek sampean dadi wong lanang rasa awet rasamu, lek sampean wong lanang sugih mundak-mundak sugihmu, lek sampean wong lanang kondang mundak-mundak kuncaramu, lek sampean wong lanang rasa awet rasamu, kuncine kursi tok.
aja nyepelekne karo nglarani bojo. Krungu apa ora rah aku lek ngomong ngene iki. Nyun sewu sing tepang Mbah Lurah. Nyun sewu sami mireng sedaya nggih. Para kakung sedaya, hasil penelitian menunjukkan wong lanang kepinginane nggo enten loro. Siji, pengin pinter golek duit, golek ekonomi. Nomor loro, pengin uripe kepenak. Lek sampeyan pengin dadi wong lanang pisan uripmu kepenak, sampeyan tikeki rejeki gampang lek golek gayan, golek nyambet gawe golek duit, kuncine kursi tok wong lanang sing pun keluarga. Siji, aja nyepelekne, nomor loro aja nglarani bojo. Pun mulyakno bojo sampean. Insyaallah sampean dadi wong lanang kepenak lan gampang golek ekonomi duit pengupa jiwa. Allahumma amin. Allahumma nyun ngapunten lha mbok sampean ki warok Ponorogo to. Brengos mue sak kelut sisih. Jenggot mue kena nggo nyencang celeng mlayu karo. Undangmu jagat etan, jagat kulon, ngilmumu sondo langit, donyamu paribasan, separuh nih desa pondok to. Gombal. Wong lanang ki lek wis ra diopeni bojo kepleh. Kaya manuk drek ku brondol. Karena nyun sewu ini perhatian, kula dongake sing kakung-kakung sedaya awet sehat, awet ganteng, awet rasa. Sedaya mawon lantarane gampang. Lek ora percaya tak buktekne, tak tekonane Bu. Bojo sampean biyen saurunge ngrabi sampean iki bodho gablek apa? Mboten duwe napa-napa. Krana awake dhewe iki sabar dititipi celeng gemes iki karo kombang wangwung iki. Awake dhewe iso mulyane alhamdulillah para kakung kari Gusti Allah sepisan urip dikepenake sing nomor loro nyun sewu awake dhewe dikai rejeki kathah dan insyaallah nggih barokah. Allahumma amin. Allahumma lek sampean wong lanang ganteng saiki wani nglarani nyepelekne bojo tandane dirut engkas elek. Lek sampean wong lanang rasa kok wani nglarani bojo tandane dirut engkas sampean dadi wong ringkih. Lek sampean saiki wong lanang sehat kok sampean wani nglarani bojo tandane dirut engkas gering. Lek sampean dadi wong kondang kuncara nyun sewu kok sampean wani nglarani bojo keluarga sedherek engkas tandane sampean dadi wong lorot. Pramila nggo sareng-sareng mugi-mugi sedaya mawon srengenge mencorong, bulane mlethor, sinare bodho padhang sedaya. Allahumma amin. Lantarane tigang perawis digedhekne iman sedaya mawon nggih. Nggo dosa bodho disabur, bodhoan bodho sedaya njaga salat nggih. Nyun sewu lek tre bingung sampean duwe masalah napa man rasa sambat wong liya ayo do ndonga nggih wirid sing paling gampang maca Fatihah insyaallah kabeh wong apal Allahumma muga-muga pondok kajeng dadi desa sing reja ning tentrem Allahumma mergo sedaya tiyang itu lebone ning ati pokoke ning pikir ning ati janji wonge wong apik sampean wis to dangan lek janji ngene wong pegel, mulakno jenengan ya uripe ora dangan. Muga-muga barokah. Allahumma amin. Penting sedaya keluarga digatekke sedaya tangga. Ora usah mikir irian, ora usah mikir Pati, ora usah mikir Jakarta. Jenengan mikir tangga teparo karo keluarga. Insyaallah pokoke bodho tentrem, insyaallah bodho rejo, insyaallah selamat. Allahumma amin. Mumpung gede ayo bareng-bareng mumpung gede rembulane mumpung jembar lesir marep tenanan ngamal sae mboten sah ngenteni sesuk bulan iki mencorongi kur seminggu tanggal 11 tekan tanggal 17. Wong ayu kur sedelut, wong ganteng sedelut, wong sugih sedelut, wong pangkat sedelut, wong roso sedelut, wong kondang sedelut. Bulan ki asale ya tanggal 1 kae lahir. Miring awake dhewe langgar loro. Alhamdulillah kula delok sakniki bulane ndadari kita padha mencorong. Allahumma neng bulan mencorong pleton niku namung seminggu. Lek ora percaya sing ayu-ayu kuwi kemenyek wae. Tok kemenyek bulanmu saiki mencorong. Tak enteni nduk 15 tahun kas lek aku cek urip tak dolan rene.
tak delok sing saiki ayu-ayu 15 tahun kasno wis gilani kowe. Oleh kula mbiyen lek diomongi linu wonten mboten percaya. Zaman kula sik Joko sik enom. Kuwi isine gelut rono rene. Bila partai P3 tahun 77 kapal gitu. Weh, diomongi linu wis ora percaya. Opone mulih ke pondok jadukan. Weh ngene wong sak meri-meri. Jenenge saiki niku yo lek minggu dhek anak kula kan domo putu domoro. Bauti iki ngomongi aku ngene. Kekung putune dimpong, ayo ora ganceng. Kadung mlayu ra kuat nututi aku. Tak omong ngono kaya ngoten niku wong. Lah sakniki lek cara kula bulan-bulan mencorok panglonge rada akeh. Mletore iso ra eneng. Ya iku mulane lek sirmu arep ngamal becik tumindak becik ora usah ngenteni sesuk. Dhewe mawon. Nggih. Wis to, Mas yo sedina iku iso melok jamaah pisan paribasan lho iki. Apa neh pindho apa neh petro. Lah lek ngantek meh 70 tahun celengane pra yo akeh. Alhamdulillah. Mas yo bendina iku ora gawe nyang wonge apik titik. Ning lek terus bendina ngantek swidak 70 tahun. Celengane ya akeh pol. Allahumma jadilah hidup yang positif dhewe mawon nggih. Nggih. Wis to 5 repes kok 50 repes kok lebone celengan plek ngono. Lek swidak tahun dadi akeh sedul. Ngamal nggih ngoten to saiki awake dhewe ayo bendina. Insyaallah awake dhewe iso mledhor lahir batin. Allahumma ridwan lillah wa li syafaati Rasulillah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.